Pak Adi Maji iki mawon. Kersane ketane. Oh, ada dihitung dulu. Ya. Aja sampe aku kowe nglarani, aja sok gampangmu kowe ngobrol janji, nanging nyatane tresnomu kuwi ra tulus suci. Wis tak perjuangke sing mbok karepke, ning nyatane tresno mbok anggap ra ono. Aku bisa lunga yen mbok sia-sia timbang saya lara. Ati iki dudu saka wasi, sing ra iso bedina balarani. Kaloro-loro nang jero dada tambahi bering ati. Ati iki dudu saka watu sing ra iso bendina pagawe aku tulung lereno timbang saya ajur aku tak trimo mundur. Aja sampe aku kowe nglarani, aja sok gampangmu kowe ngobrol janji, nanging nyatane tresnomu kuwi ra tulus suci. Aja sampeyan aku kowe nglarani, aja sagampangmu kowe ngobrol janji, nanging nyatane janjimu kuwi ra tulus suci. Tak perjuangke Dudu saka wesi sing ra iso
Tulung lereno timbang saya aja. Lereno Pak, lereno. Aku terima mundur. Lereno Pak, yo. Tulung lereno timbang saya aja. Aku tak terima mundur. Matur suwun. Terima kasih Pak. Pak Karman pinaringan sehat nggih Pak Karman, sembah nuwun sanget sampun Oke, dereng terima kasih nggih, Pak, suwasana ari kelenggahan siang menika sarengan kalian para kadang Kawahara Music, Rizka Audio, ugi saking para kadang Ardi Pro Multimedia Video Shooting. Yang pada kesempatan siang hari ini live streaming yang berjalan bisa Anda lihat di channelnya Ardi Multimedia. Makasih matur sembah nuwun segenap nyanyi sik. Pulang arep nganti mau pindah ke wayahe. Nggih, Mbak Amel selamat datang dan juga hati-hati di jalan kalau mengendaki pulang. Ari kelenggan menika anyaring para tamu ingkang kathah rawuh sedaya pun ngaturaken